Ayo ndang siap-siap. Blonjone akeh kingko. Ya. Apa dek parmi telepon ki? Neng ndi wonge? Halo, Dek Parmi. Ana apa? Om Sandi, bisa minta tolong? Minta tolong apa? Tak suruh benerke bak mandiku sing bocor Om. Oh, iso Dek. OTW saiki. Makasih ya Om. Tak tunggu loh. Telepon konggone sapa, Pak? Konggone Pak Mandur, Bu. Aku kon mangkat kerja. Jarine prei, kok kon mangkat kerja. Iki mau materialnya teko, Bu. Aku kon ngawasi wong bongkar material. Tenane. Ngorek telepon konggone Atika, tetangga baru. Ora yo, Bu. Nomornya Atika nang kene iku lho wis diblokir. Lah sapa? Pita, mantan pacar. Ku yo ora, Bu. Nomornya Pita nang kene iki yo wis tak blokir. Berarti telepon konggone Parmi ya tak? Nomornya Parmi nang kene gena sing blokir kowe no kok, Bu. Ngene Bu. Kowe mangkat blonjo dhewe nggo sepeda motor. Engko aku tak mangkat kerja. Yo ora iso apa? Wong kok blonjone akeh, enek beras barang. Kudune iki yo nggo mobil. Sementara aku gak iso nyetir. Lah terus piye, Bu? Ya wis Pak, nek sampean gak iso ngeterno blonjo yo gak apa-apa. Aku tak mangkat dhewe. Engko blonjone tak tumpakne angkutan. Ya ngono malah cocok to, Bu. Ya wis Pak, aku tak mangkat sik. Ya, hati-hati. Mas, Apa yuk? sampean iso nyetir? Iso. Tolong aku terno blonjo iso? Iso yuk. Ya wis, engko tak opahi. Oke, baik. Yes. Pak, sanes dulu. Ana apa, Bu? Aku tolong fotona, Pak. Engko ape tak nggih story, ape tak captione OTW ngono. Ya gorene HP-mu, Bu. Nggo HP-mu wae, Pak. Kamera HP ku burem. Oh, ya wis. Nah, wes Bu. Engko tak kirim WA. Jajan dulu, Pak. Nah, ya. Hello.